kita alem-alem tak amek kurang golek. Bareng saniki ta menjenengan kok tiba. Dewe gile de. Enten napa Ndara? Kenging napa kok mboten ngertos angkan ning bilai kok lajeng glecak kaya Apa? Apa dah? Ha iki mak plek mau. Ambune mak setup ngono. Lah wong nangis kok kaya wong kelangan apa ta, Truk? Wong perang ki anane ra menang apa kalah. Nek kira-kira dalane kalah ayo ndang mlayu ning randu watangan lapor karo ndara-ndara kabeh. Mah bengok-bengok kaya cah bayi. Kowe ra nyawang piye to, Kang? Ndara Kudara mau wis meling-meling sing ora bareng saiki. Iki ndelokan iki netrane ora melek, ambegane ya ora ana iki kena gawe kita we. Ati kabar ati awal jauh. Ngapa ta? Ana apa ta? Wong tuwek goblok iki ora Kudara iki kena ngapa? Oh, wis yo goleke anu puskesmas apa piye ya? Gare ngabar temboto ndase tenan. Den. Ungu den. Den Ndara ungu Ndara. Minggir, gugah Ndara Werkudara ki ra ngono kuwi. Iki ora apa-apa ming leren. Ndara Werkudara ki nek krungu swarane kadange tuwa Ndarawati mesti tangi. Oh, piye ngene? Jagat masih saring baca ya. Werkudara. Iki pun Kakang Nata Ndarawati Werkudara. Aja kaya ngono Werkudara. Kok ming musuh Karti Peyawe kok nganti kowe katriwandan kaya ngono. Ayo Bratasena. Tangi ya Yayi. Tangi ya. Tak ungguli kembang semboja. Bagong. Ngapa ta? Anggere nyawang Ndara Werkudara wis sancut tali wanda ning pabaratan. Rasane senengku. Nek mung prajurit Kurawa pirang-pirang iki ngono Ndara Werkudara gelem lumpat. Prajurit pirang-pirang baris dipenyak Ndara Werkudara dret cedel kabeh. Heeh. Wah, Petruk. Nggih. Nek ndi kok ana? Nggih, kaya gumun kok. Ditena kula nek mboten metu mboten iso leren, Den. Iya, nggih. Raden Kartipeya piranganing Kurawa ngamuk punggung. Menenga wae tak papake. Jan seneng kula, nggih. Pejahi, Den. Iya. Ampun wigih ringa-ringa. Kira-kira Senopati Kurawa sing majeng ning pabaratan pun dianggep niku mungsuh, ampun nyawang niku pepunden, ampun nyawang niku sesembahan tiyang sepuh. Nek pun wantun ngadeg enten dados jagoning para Kurawa niku tetep dadi mungsuh. Aku ora bakal tida-tida. Nggih. Prajurit Jodipati wis tak ketapke. Nggih kula ya wis weruh kok jan wis gedhe-gedhe kabeh. Ndara Werkudara gedhe, prajurite gedhe kabeh, Gagak Bongol, Podang Binurian, Dandang Minangsi, Macan Gelur jan awake. Jo nek kasatriyan Jodipati ki nek makani piyai kaya ngono iki li adang pirang. Wah, jian lemu-lemu. Wah, padha karo bendarane. Lah nggih, lah kula kok ya ora digawe lemu to, Den. Kula niku batur panjenengan pinten-pinten taun kula dereke kok sampeyan lemu kula saya kuru. Mbok yo anak buah iki dimuktekke. Ora mung juragane tok sing saya lemu. Wah, wong lemu ora perkara pangan. Lah napa? Tentrem atine. Ora ngrangsang uripe, ora usah gayuh sing werna-werna sak titahe anut kersaning Gusti. Wah,
apa sing ketemu dina kuwi ya kuwi sing dirasake. Bejo cilaka bungah susah dirasake kanthi ati sing lomba kuwi marai lemu. Mergo atine ayem, atine tentrem. Oh, gong ngrungokke. Kowe iki nek sedina mangan pisan iki rasa nggersula. Dipangan. Diparing karo sing gawe urip mangan pisan kuwi nek dirasake kanthi ati tentrem, wo tenan. Pestekno mesti bakal melet-melet. Wong mangan pisan kok kon tentrem to, mbok iki dipikir. Ndara Werkudara ki iso lemu anak buahe lemu kabeh iki mergo Ndara Werkudara ki paine nyah-nyoh. Iya ya. Ndara Sena ki nang ndi-ndi wis kondang nek piyaine ki apa-apa biu. Anak buahe kira-kira rada keserakat dhisik iki diangkat derajate. Kuwi Ndara Sena. Lah iya. Lah kowe nderekke kok Ndara Werkudara Ndara Janaka meneng ngalas terus ora tau jajan, ming saba ngalas, sepi, mamring, prihatin kok bendina. Gerus. Lah iya ya. Apa pindah nderek Ndara Werkudara wae nderek Ndara Sena. Wis kebak. Ngenteni ana sing dipecat sesuk ya, Drek. Rekoso ya aku ora kowe mbiyen tak jak melu Ndara Sena mo. Ndelok Ndara Werkudara ndelok Ndara Janaka ya wis kono. Kowe nyawang aku awakku lemu to? Heeh. Gembur-gembur to? Heeh. Iki mergo ayem tentrem matine ngesta padha dawe Ndara Werkudara Ndara Bratasena. Oh. Aku yang ngrangsang. Kowe ming sing tok pingini ming nderek Ndara Janaka. Nek Ndara Janaka wis jeleh karo wong kono-kono terus dilingsirke kowe. Kuwi mung kuwi kok sing tok alam kuwi kok. Ful ra penak e, Gong. Wandane nderek Ndara Werkudara ki kepenak. Ha iya. Seragame gonta ganti lho. Jadi pati iki seragame wo. Iki sesuk rencana terus. Akeh jadi pati iki padha kabeh. Oh iya to. Kandhane iki wis pesen Ndara Werkudara iki. Oh, watu kali opak. Wah. Ayo oke, ayo. Sing penting ora seragam. Wah, kowe do minggir aku tak perang. Mengke riyen to rasang susu. Wektune jek sewengi kok. Mbangane engko bubar jam 2 lak wong dipak dawake nganggo kaya ngene iki. Wong dialem kok malah selak lunga. Lah menane iki ora kersa dialem. Ndara Bratasena ki ora tau gelem dialem ta. Oh. Ora tau gelem diumbulke. Ora tau gelem dilulu Ndara Werkudara ki wonge ki ayem. Wah iya. Tenang. Tuwaduh. Ha iya iya. Menengke ya, Kang. Nyawang piyaine wis seneng kok aku. Wah iya. Nyawang piyaine gedhe dhuwur ta? Andhap asor. Ha iya. Blobolomo biabiu iki. Heeh. Sak-sok. Ha iya, sok ora. Ha iya. Yung. Mbok ora ngetak den. Biasane Ndara Werkudara ki nek ngetake terus ngekaki 50 lho, Tru. Apa? Ya engko delaken. Wah, ora. Oh ya wis. Oh, pahit iki lagian iki. Wah, perang ora ngesak duit. Petro, Nun. Aku tutno nek eneng apa-apa sing tumanduk marang aku, kowe mlayu ning randu watangan. Kondo karo barep karo Janaka lan Marsopati kakekku. Ya ampun ngoten to Den, wong sing jeneng wong perang niku sing dijaluk panjenengan iku iso unggul jurite aja kok gayuh bab sing boten prayogi. Ning kula pitados Kartipeya niku kaya ngoten. Sampeyan gak gedhe dhuwur kok ajeng kalah karo Kartipeya. Kartipeya niku senopati pengapit kok sampeyan ajeng kalah niku ora isin. Nek nganti sampeyan kalah karo Kartipeya wis dina iki kula moh ngaku sampeyan Bendara. Isin kula. Kuwi Bendara kok karo Kartipeya kalah. Kartipeya niku nek upama kula niku entuk dadi senopati wis tak adepi wingi-wingi kok. Kok sikut raine ora mencrat nyawane mbok tak guroni. Kuwi wani karo Kartipeya. Sing ngomong sing kondo kowe dhewe. Nang mbangane ora omong kok. Manggo serem-serem kok. Petruk idang kirera. Mbok sing apik, Truk. Tak klip engko malah ora iso omong. Lambe kok diklip ora. Pun majeng.
Kula soraki sing tebian. Kalah karo Kartipeya, kula gah dadi abdi sampean. Isin. Ndara Werkudara niku kembange perang Bratayuda niku Ndara Werkudara anggere mandhe gada. Prajurit pirang-pirang glundungi gada ting pecedhel ora karu-karuan kok. Mungsuh Kartipeya kok pamit sing ora-ora. Maju. Yo. Ya wis. Yo. Mau tinggali. Oh. Aku ki apa-apa kok ndremis ya aku. Ora nang nggon suasana apa wae iki mesti njejaluk aku ki mesti mbuh aku ki wong iki mbuh piye iki. Mbok nganggo tata krama ora? Majeng Den. Yo Bagong, aja ado-ado, sorak ana. Tak soraki aja kuwatir. Tak soraki. Petruk aku disoraki men menang. Nggih, kula soraki Den, namun semelang. Katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ronanggana magawe gelayra wambang kaget aku. Tak kira wujuding demit gendruwo merpeke karo aku mak bedungus. Iki Satria kok omongane mak bedungus ki cara ngendi? Werkudara iki. Wah, Kakang Kartipeya iya. Wah, Petruk kae. Kakang Kartipeya iya. Kakang dengkulmu amah kuwi. Iki Batruk Kakang. Oh iya, nyuwun ngapunten, Ndara Kartipeya. Gong, rene to Le. Nggo greneng-greneng. Iki sarep perang ki. Ora apa-apa. Kartipeya kok bentuke kaya ngono ya, Gong? Apa isih ponakane Sengkuni wae ya? Kok mirip. Kowe iki ponakane Ahmad Jais. Dudu kae tak tukang gawe telo ora. Tukang gawe tape. Ponokawan rasa do cewek. Kepuh sirahe motor kowe. Anggepe Kumasane benda mati wae piye? Ha gepuk ya endro, Mas. Rasa gleleng niki jago kula. Petruk meneng. Nggih. Kowe kok sing cerewet. Aku meneng wae kok ket mau. Wong loro do minggat. Do minggat. Lho, jare kok nyuraki. Nek sampean perang kula mboten nyuraki, mboten cedhak, mboten krungu. Wah, iki rembugan. Minggat ora? Minggat ora? Gong, yo. Werkudara apa? Ayo dipendhawa tugele gulune. Wah, Kakang Kartipeya wis sumuk nyawamu. Wani mungsuh Werkudara maju sejangkal untapke nyawamu. Wah, kokop getihmu, gandul dasmu.
ijo ngakhirat awam. Sumuk wani mungsuh kartipe. Ayo. Puntadewa Janaka kon maju babar pisan. Bandane tangane krincunge sikile. Sabet pedang tugel tel. Kurawa ngukup kemenangan. Biar cocokmu. Jendramu watekan aji jaya kawijayan. Wah! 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 Hup! Wah! Wedan. Hup! Wah! Elok menungso apa iki? Hup hup. Wah! Hup hup hup. Wah! Ayo refleks Gong mundur ngapura. Wah, puh tumbakku. Orang gletak gurone Werkudara. Hai!
tukang golek bareng saniki ta menjenengan kok tiba kowe iki lene enten napa Ndara kenging napa kok mboten ngertos angkan ning bilae kok lajeng glecak kaya Apa? Apa ta? Ha iki mak plek mau. Ambune mak setup ngono. Lah wong nangis kok kaya wong kelangan apa ta, Truk? Wong perang ki anane ra menang apa kalah. Nek kira-kira dalane kalah ayo ndang mlayu ning randu watangan lapor karo ndara-ndara kabeh. Mah bengok-bengok kaya cah bayi. Kowe ra nyawang piye to, Kang? Ndara Kudara mau wis meling-meling sing ora bareng saiki. Iki ndelokan iki netrane ora melek, ambegane ya ora ana iki kena gawe kita we. Ati kawan ati awal jauh. Ngapa ta? Ana apa ta? Wong tuwek goblok iki ora Kudara iki kena ngapa? Oh, wis yo goleke anu puskesmas apa piye ya? Gareng obat temboto ndase tenan. Den. Ungu den. Den Ndara ungu Ndara. Minggir, gugah Ndara Werkudara ki ra ngono kuwi. Iki ora apa-apa ming leren. Ndara Werkudara ki nek krungu swarane kadange tuwa Ndarawati mesti tangi. Oh, piye ngene? Jagat masih saringo baca ya. Werkudara. Iki pun Kakang Nata Ndarawati Werkudara. Aja kaya ngono Werkudara. Kok ming musuh Karti Peyawe kok nganti kowe katriwandan kaya ngono. Ayo Bratasena. Tangi ya Yayi. Tangi ya. Tak ungguli kembang semboja. Kembang cangkok. Kembang cangkok. Iki pun Kakang ingkang bakal maluyake marang sira Dimas. Werkudara. Pilah Werkudara. Siadi ora tangi Werkudara. Dar kowe piye ya? Ora tangi krungu suarane Ndara Kresna. Coba nek krungu suarane Ndara Janaka. Kakang Mas kenging menapa Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara kula ingkang rayi monggo Kakang Mas monggo enggal kundur wonten ing Randu Gumbala. Kula dherekaken sampun ngantos sari kados mekaten Kakang Mas. Kok kaya wulangane sambiyen to, Gong? Werkudara, ayo tangi. Kakang Mas monggo Kakang Mas. Werkudara, ayo tangi. Kakang Mas monggo nganti kisruh ora. Kagyat risangka piranguri nangkul kinombe dompet dosang reknaning bawana. Gong Bagong, teng ngebyuki menyan ki nek ana sing mati wae, Gong. Ngene iki rasah byuki menyan ora apa-apa. Hamen ketok ning dhuwur gunung ele mayang iki. Kaya ana pedute. Ayo watuk ora. Wong urung ning sing arep mati kok wis. Lah ya wong nyambut gawe wong tok perintah kok kon ngebyuki menyan kok saiki tok sengane. Ayo marai watuk ora. Pedro Nun. Wah, Karti Peyolicik. Pripun? Gawa tumbak, gawa limpung aku dijojoh, aku Candrasa, aku glethak. Wah, licik. Panine nggo gaman. Ayo nek pancen digdaya gamane deleke. Musuh Ndara Werkudara. Kosongan, Mas. Tangan kosong. Macem-macem ora. Sembedengan. Nggih. Yo. Urip perang kok urung babak kulite urung putung balu kok nggawa Candrasa. Licik. Pedro, Nun. jupuke gadaku. Aduh. Mbok dipendhet piyambak. Wah, aja ngeyel.
Kowe batur dikokon kaya cukuke bataku. Sakniki? Yo, saiki. Gorene. Nggih. Melu raga? Ra. Ayo, kingko-kingko banjukuk godo terus maem. Ora. Betul e? Ora. Aku ora ngelih kok. Wis dicepakke nang jero iki nek bar ngusung godo kingko terus dahar kembul bujana. Ora percaya karo cangkemmu wis. Bagong. Nun, Cukup godo. waduh. Terus Wah, pono kawan dikongkon gunemane tok. senengane kongkan-kongkon. Biro juwe bataku. Monggo nek muni-muni anu Den kula rada ora penak. Senengane marot nek lumo-lumo ning sok mara tangan. Karo suarane atos ora werke dereng. Astagfirullah. Gek godos mene gedene iki. Nek arep ngangkat ya piye? Piye semono kok yasa godo kok ya. Batur iki nek dikongkon kudu ngestokke dawuh. Godo mene dengan lawane apa iki. Obah kowe ora to. Awas. Ora tetangga ora apa diletaput. Siji. Luweh. Ora kuat. Pripun, Mas? Ora kuat, Dik. Iki ganda pusaka. Nek ngangkat iki nganggo tata krama ora sak-sake. Nyatane dangkat drawer kudra tangan siji cek. Langsung ngangkat kok kowe tangan loro kok ora ngangkat. Carane sembah ping 3. Oh iya. Nyembah karo pusaka ki nyembah. Oh iya. Waduh. Waduh. Nek nyembah ro ngentut ki kanggo ra ya, Tru? Ayo mbok kok ya. Tangane ra kuat tak balenane ya. Iya. Mergo wong arep manembah kae nek ngentut batal. Kemene nek nyembah ki manteng pangesine nek ngentut ya wis ora kanggo. Oh iya. Ping pira mau? Ping 3 jare. Lali aku lalinane truk. Ya. Siji. Loro. Telu. Lho kok ping 4? Wah, Ndeng. Wah, jan lalane aku ki. Ping 3 wae 3. Wah, ditungi rada seru. Ya. Siji. Loro, telu. Nah. Waduh. Ki ditonton iki. Ya. Kowe iki kongkon ra tau iso ngrampungi karya nek ra aku ora rampung-rampung. Ana men gosok kaya ngene iki yo awake kenapa. Piye kabare? Apik-apik wae. Kuat? Obah ya ora. Wis piye saiki apike? Gotong royong. Oh iya. Ya. Iki tarikan mrono engko nek kuwi tiba langsung diangkat wong loro iki nek ora gotong royong ora kuat. Ya. Wo, gak. Kowe iki jare mau nampani sing ngomong sapa? Rak men tiba ta? Yo. Yo. Godo gedhe sing iki ya kepiye to ya? Ngrekasake wong wae. Yo. Yo. Nah, yo. Ora dobah le tak keplasnahmu kowe. Iki abot tenan iki le. Cocok mudar kowe. Yo alon-alon. Ngene kowe, kowe madhep rono. Oh iya. Tak golek tampar, Tru. Ya. Kene kalungke. Ya. Tarekke kene iki wis. Tak Wis, dek menyang. Ya. Aku Aku narik saka mburi. Oh iya. Mesti
masih apik iki ya. Ya. Yo Tru yo. Yo maju ya alon-alon ya Tru yo. Yo dijak yo. Terus. Yo maju enteng to. Lumayan. Yo terus maju terus. Ayo terus. Ayo. Yo ngono kuwi ya terus. Lho apa iki Gong? Ora apa-apa jeglongan. Oh ya. Ya terus ya maju ya. Ya. Lambene wae. Rasa seru-seru ora. Ya terus ya. Ya. Wow. Go. Wah, kepruk watu tenan kok kuwi. Merkasa ini. Kok godo ya gedene ora jamak. Anak piyaine semene kok. Wah, waduh. Lambange Metallica. Wong edan. Aning ya dipaske piyaine kok ya Gong ya. Ayo. Piyaine gedhe, gadane ya gedhe. Beda karo gadaku terus. Gadaku ki mung sak madya kok. Lah iya. Lumrah. Ampuh. Wah, tamake Gunung Jugruk. Segara iso gropyokan. Heeh. Segara kok gropyokan. Kuwi gadaku. Lah iya. Wah, Pedro Nun. Godone tak cekeli Kartipi tak tibani godo ora mudar meguru karo dheke 7 taun. Monggo mawon, Den. Godo. Wah, apa-apamu. Ayo. Kartipeya. Wah, tibane Candrasan jeblok wetemu dijung akhirat nyawamu. Kuwi pawang tua kuwi. Tak kira nek pengot dasmu ya. Saya suwe saya trocok. Oh, kuwi wong tua lagi tengok-tengok ngonceki tebu kok dusung. Pedro, Nun. Mudhar Kartipeya mleki godo. Mudhar kowe. Sing ngembleki sanes godo sampean. Godo sampean niku mboten mateni Kartipeya ning sing jelas niku tatune ketok le jekok jero niku jelas sing kula uncalke sing cetha mateni. Nih. Ya. Niki nek ming godohe Kartipeya niku mboten mati ning bareng tak ngeten kene iki lagi mati. Niku asline ngono kuwi. Bagong. Nun. Kartipeya mati. Senes sampean. Dan kula sing jelas niku. Niki lho landhepe 7 penyukur. Pun ajeng disilih tukang cukur pundi mawon kula mboten eling. Kula ngeten kene iki mati. Senes sampean. Senes godone sing mateni.
ning niki. Iki tak ngatenke. Aku sik sasi ngarep ra melu kok terus. Disia-sia nyan. Wah. Rembuk bubuk dadi rempon. Petro, Nun, bengok-bengok Senopati pengapit wis mati. Wah, men Senopatine sing sak nyatane ngetok. Boga denta durung ketok. Aku tak bali ning Randuwa tangan kabeh bakal tak aturke marang Matsowati kakekku. Oh nggih, ngestaken dawuh. Batange mangsa bodho nggonmu nyingkirke Petro. Pun kajenge dolor gagak ya wis ben iki lho. Waduh. Gong iki piye iki, Gong? Wah, kayak iki ya senengane ninggal gawean. Terserahlah aku ra boto. Arep mlayu nang ndi ora? Ora, ndolorku dola dioyak. Gadane ketinggalan ngono. Sih. Piye? Wis munggah bis e. Ndolorku dola kok munggah bis ora. Ngopo? Gadane? Wah, kowe kuwi do ngopo? Do gelem nyambut gawe apa ora? Bendarane mlaku gadane keri kok malah do bingung. Dusung. Petro ki ngayal kok. Sopo sing ngeyel? Petro iki kegawean awake dhewe, Truk. Petro malah wis ora iso kudu nyambut gawe ngene ngono. Mboten, sumpah demi Allah mboten yakin. Bakong njaluk didondomi cangkeme tenan kok. Kula ora muni napa-napa, kula niku muni lho gadane kok keri ngono tok. Kula ora ngrasani Werkudara kok nyambut gawe mboten. Semuanya adu-adu ora. Ayo, tandangi. Gong ayo to Gong, ora meneng wae to Gong. Kowe sik ngono nek ra kuat aku. Wong kowe ya ora kuat kok. Ya kowe ngendi ngarep. Kene, tengok kene, tampare tak neke gulu. Mlebu kene, wis yo. Wis saiki sereten. Men tekan ngono aku sing ngusul saka mburi. Oh iya. Ben nyeret batang barang mangkel aku ora. Taleke kabeh rak gawa kaya wah sing semboya ora karo-karuan. Kok abot banget ta iki? Kok rada abot ta iki? Wah. Asemi aku dapusi aku. Men ah. Kok men iki piye? Kartipeyone tinggal kok. Mah. Aku ora naleni kok mbok ben. Nek dukani lho ora. Dukani Ndara Werkudara karepmu. Mati Kurawa bubar. Wadyabala ndo bubar sar-saran ora karu-karuan. Mang bali sik ning Randuwa tangan. Den kula derekke Den. Petro, ayo tutno aku ku. Nggih, Ndara.